judul cerita dengan kalimatnya Keramat Bokor Rencana. Sekali lagi, di warna di siang yang berbahagia ini, dengan bangga mempersembahkan satu buah judul cerita dengan kalimatnya Keramat Bokor Rencana. Mama yang dari
sarang mimi wulan yang kedi, mama wulan yang kedi, mimi raja, mama raja, Siti jaluk gimana saya. Sarina, minang kene bos tempe dewe kajalan. Bibi Aji Sarina, selamat semejane ngentingaken perjalanan panjenengan dumateng anak ing tengah-tengah perjalanan. Kula enak lagi anjalanaken aktivitas kula lan entas jalanaken ibadah sholat duhur. Dhateng panjenengan ngempalaken kula kengken ngincangi tiwindake panjenengan hari selesekan pada budi. Wonten tugas napa malih kang bakal dinten ibadah dumateng kula lan sedaya para pinarepan kula. Mangga kang katurut secalak gelar wajah lawan kula-kula. Rayi Pangeran Duraksana kula tibalan. Gambreng uga cita sampeyan mlaku niburi Pangeran Pati nggih metu sing sejroning Kesultanan Cirebon lawan arahe ngalor ngulon parane nggih leres sejarah kebenaran ning tengah dalan. Kula hitung-hitung bari istirahat Rayi Duraksana takon ana pegawaian apa lan garap nanti sing dituju bener mekaten tujuane garap nang susah pernah ya upade tak susah pernah arep apa kono garap ngalap bokor kencana mimi wewet sarang mamai wawan ikuti nginang kerekang hormati sarang mimi rizki nek geding mimi trio sarang
sebab pusaka kruhun sing ana ning gedung Jimat Cirebon bakasan tepate ninggange Wulan Ulut pusaka sing diselang ning sejen desa atau ning sejen negara iki kudu dikumpulaken ya nggih Mas. Sedangkan Bokor Kencana sakit masyana ning suka pernah ya wis dadi kewajiban kula kelawan sampean mangkat bebarengan sing pada inti utamane yang alat bokor mau mong abunten kang sederenge kula ngucap arep ngomong apa rai yongan kula kutas jalanaken tugas beresi pusaka ten kedong kecipatan nawak ah kula ya bokatan ling lapek kula mumboter kemutane kula perasaan kula kesampun kepala bokor kencana ya sampun wonten kan kuma perasaan kula semono kang wonten justru karena kurang teliti ing sampean dianggepe bokor kencana atau pusaka wis lengkap ning gedung jiman ternyata bokor kencana masih ana ning suka pernah mama lurai mengen minangkane saking temyang sari sarang memedan ini gedung memia wulan apa sebabnya pusaka bokor rencana miliki wong Cirebon bisa ana ning suka pernah dimakan dicetak atau gambreng asal mulane suka pernah iku kenang musibah musibah yang penyakit sing ora tinemu ning tambah atau obat karena berupayane kiageng suka pernah yeah. Pengen warasakan rakyate kaya mau kaya bengen melalui sabat melalui sababia sehingga oleh petunjuk sebab padane suka pernah waras waluya jati jati temune waluya kaya mau kaya bengen kudu ketunggun bokor kencana mung karena sehubungan Cirebon arep anak namun ludan sekalipun ningkana masih diganggokaken atau dipituaken yakin untuk dialap ya kena dibaca musik di tepani pakai maka hormatnya jalan di selawasi kena dibaca senajana ningkana masih dibutuhaken ya mengko yen wis pragat muludan kena bokor mau diselang mani sebab singarane sarana prasarana yen muludan iku bedama pusaka sing ana ning gedung jimat terutama dikumpulaken yen saate kok wulan mulud tanggal 12 gedung jimat mau dibuka ya induk siapa bre sik pripin setan punten kene Gusti iya kula iki jalanaken tugas sing panjenengan enten kecapek abot sanggane Gusti sing diarani enten kecapek bre enten kecapek kula
kula lan kabeh para pangeran tinggal ngelaksan tugas. Iya, iya. Panut panjenengan. Abot sanggane. Sanggane talung basa kaya dene ning suka pernah mulungakan pusat awau. Kapan beli gusti aja repot lah. Aja melang breng sebab maune urusane nyili. Maune iya. Bakal wong nyilih hukumnya kudu balekna. Bakal wong utang kudu naur. Iya. Ya seumpama. Iya iya iya. Kuku ning pendhare wong suka pernah. Ayo pikun dhe panjenengane. Jadi memang benar ya. Segala sesuatu itu kudu melalui perhitungan. Yang gih. Lir ibarat wong dagang tanpa perhitungan kone bakal rugi. Nah, ya. Lamun wong berlayar tanpa perhitungan mengkone bakale kelebu. Justru ning lebakian ana timbang ana benere. Tapi orang mungkin breng ya. Sebab siapa sing sebenere Ki Ageng suka pernah. Apa mulane pisane bokor kencana diulungaken? Sebab sedurung-durunge ga bakat Ki Ageng suka pernah iku termasuk pengabdi istana Cirebon. Bawahan ya bawahan nggih dadi beli mungkin ya sana maksude apa sing dipikirakan lawan gambreng nggih sebab mengenen breng ya pripun singarane mauludan-mauludan iki ya pada ma pusaka kan anane ning gedung jimat ning gedung kejimat berbagai pusaka warisan leluhur nenek moyang kula karo sampeyan sing wis mendahului kula. Nggih, bener. Ana kadang-kadang sing prinsipe fanatik. Kok wong Cirebon agamane Islam mempercayai kelawan keberadaane pusaka. Nggih, benda mati ya. Berarti menduakan kepercayaan. Iku memang musyrik. Hari lamun dikaji sing sebenere. Tapi wong Cirebon beli perono, breng ya. Pripun? Jadi antara agama kelawan budaya iku paralel. Sejajar agama kelawan budaya iya sebab agama perlu dikembangkan budaya perlu dilestariakan mulane ke budaya tinggalane apa nedak moyang yang dikumpulakan gedung jimat ki di saat bulan muluk mengko dibuka pengunjung tongboro keluarga istana ya sekawasan wilayah Kesultanan Cirebon senajan sisi tangga desa pasti bakal ngadiri pengen meru ya saat muludane wong Cirebon ha awas ya panjang jimat kan isi kan panjang jare gambreng lah lamun jare gambreng ari panjang jimat isi ke pusaka bener beli ayo jadi panjang jimatiku isi ke tumpeng tumpeng ya si. Iya panjang iku piring jare kita wong kampung mah nggih panjang jimat piring keramat mung beda sate gede isine tumpeng mau ya berase ki sing kanggo diadang nggih beli ladang utu beli ladang nyelip ladang punah oli apa konon apa kono oli ngojek di karo kuku cih mulane gak bakal saat bulan mulut elang pinangeran ki anak putu neki bloli ngetoki kuku ana sintakon kun ku jerama gula bakal bulan mulut bloli ngetoki kuku ku jenang apa dijawab kelawan singkat cukup kelawan pemali ari pada intie kuku mau beli kena diketokku kanggo ngojek ki gabah jelas ana maning kana Gusti ayo harta kena ora kena potong rambut nah pripun kuna salah kok bener ya iya sebab bakasan bulan mulut mulai plentong tanggal 1 sampai tanggal 12 bloling apa potong rambut pemali sedurunge pelal bloli motong rambut apa sebabe nah, apa sebabe sebabe tukang cukur iki lagi tirak bakal plentong tanggal 1 bulan mulut ya bakar merang digawe keramas adus keramas nglakoni tirakat puasa dadi mulane ya pekakas cukure iki dikumpulna mengko disuseni atau dibasuk lawan
banyu kramas bisa ate bakal wulan mulut tanggal rolas. Ana maning tukang sinaun. Apa kono? Wong gawe umah bakal durunge ipral bloling nggakan suhunan. Sebab tukang sinaun lagi tirakat. Bakal kas tukange kaya patuk, ya tata, gergaji, pesikon. Iya. Kunkul yang dikumpulakan di basuh karo banyu kramas bisa ate tanggal rolas. Kini duduk keluarga istana baik, breng ya. Dadi wong tani, duwe pacul. Iya dia pacul. Duwe pedangan, anak parang, arit, golok, lading, ya. Sing berupa besi dikumpulakan juga. Disepuh maning. Disepuh maning. Iya. Rono ya. Mau ngapunten kakak barang pati ya. Iya. Hari sebenarnya mah gue lagi anak keganjilan, ning pikirannya gue lagi kan. Apa sih tadi keganjilan sama? Anggone gue lah jalanakan tugas kengken ngiring tumindak ke panjenengan bakal tumeka anak ning suka pernah. Iya. Tujuannya arep jogot, arpen ya gue ngemet bokor kencana. Ngalap. Iya ngalap. Dari pendapatnya gue lagi kurang bener kita kan. Yang lebih kurang bener eh? Ya Rika kan dari pula mayungan gak karena sekedar nyelang bakal wong nyelang bakal wisora butuh ya kudu diantarakan secara logika ya kadang iya gampang bokatan butuh maning nyelang maning bakal entas ipral kukotan beli ku aja gawe kula lah sekabehe para pilihan para elang gawe kang elang ku mekaten ya hari dipikir nih merononan apa bener iya oke. Apa saudara gambreng mau bakal wong nyelang kudu balekaken iya wong utang kudu bayar singaran yang manusia kawurana dewek ya Ki Ageng suka pernah beli wali-wali diateraken ana rong perkara diantarane kan setunggal nomor siji klalen oh nomor loro masih dibutuhaken ya hitung-hitung kita karo sampean silaturahmi lawan kakang Ki Ageng suka pernah priwen kadaane waras tabeli ya kondisie terutama rakyate sing mau kenang musibah ki waras tadurung toli takon apa sing dadi penyebab ko tersendat sebenere ngaterakan ko beli diaterakan kono ya kunku maksudnya kalimat sing bijak rai ya aja terlalu sujon lamun nuduh wong sing ora ana buktine kuatir fitnah timbule. Ya nggih. Dados pripun iki Kang? Ya bakal priwen Mayayu mangkat bebarengan rai ya. Mangga Kang, aja kuatir kula siap kanggo ngiring tumindak panjenengan. Dagate semono. Heeh. Kabeh helang binangaran megambreng uga kacung jito ya. Ayo, aja ana sing ketinggalan bareng-bareng ya. Mumpung adem yen panas sake belanjane. Leres, leres. Mangkat ya. Mangkat. Dangdang cangcut kang Prayutno. Kakang Ki Ageng suka pernah aja kaget lan aja ketambuan pinangeran pati agung Palamarta kang. Cangcut kang Mataliwo. Bantu kasih pateme sifat wong dadi raya aja langgar ning pimpinan kepada kaldapa maka hormati sarah mama lurah kumis sekedi ya priwen bepriwen ketugas sekula karsa ayo kedung kilayu dewe mimi wulan singgah cikarang sarang mimi nanang ekedi mimi nanang kang hormati nanang mamai nanang sarang kang ade batame keding sarang nokye yene keding nokye yene jalan selawase mamalura imang aja lali somure
Mama lora imang, mama lora imang, sing dijaluk ematan sayang. Mimetria sing ditepani Mimedani kang rengakan Mimiraja Sarang bapak Kimi keding aja lali selawase Sarang ibu Haji Sarina Keding ibu Haji Sarina Minangkan ibu stempe dewe Sarang mamai wulan Mimi wulan Bos rongsokan kang hormati Isun lingkar saking panggonan Nuruti lumaku neneng suku kedepening netra Nutup pulut ngadal ayam alas jerajah milang kori Jelak sana Nyutrut galur mampai rambang Jelak maningal njangkung manilo Beber keadilan Beber kebenaran ananing marah pacar mami pacar mamai pacar aja lali selawase mimi wawan mamai wawan mimi rizki kang bayari kentur jumenenge Raden Sukma Raden Sukma ni waktu saat saiki netepi perintah saking Rama Kiageng susukan Sering bahasane ning waktu saat saiki Raden Sukma keperintah dumateng Rama ngilari sedulur tua Yayu sedayu Mimetrio Mimetrio Papa coba minangka singgara dia pantas di dewe Yayu sedayu ninggalakan panggonan Tanpa permisi maring wong tua Telung dina lawase langkah kabar beritane Isun sing dadi adine Jaring basane keciwit kulit kegawa daging Enake sedulur tua tentune enake isun sing dadi adine Blenake sedulur tua tentune blenake kula sing dadi adine Nokianti Nokianti bocah sing paling ayu wong sing paling eman dewe Jaring basane isun Raden Sukma Pegel-pegel ora tak rasa katen Pangelan sun tak anglo demi natepi perintah saking Rama Kiageng suka pernah jaring basa minggon tak rentaun yen durung ketemu lawan sedulur tua ora bakal mulih anak ing panggonan memang lamun toh isun hayati Nokianti, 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 Nokianti Sesampune matur kesuwun sayang Ari bebarengan Ya selalu tukar Ari adu-aduan Ya banget keyung-yun Yayu sedayu ningendi anane sampean Kaya-kaya isun ngerasa kena kangen Senajana mungan telung dina lawase Kaya-kaya banget teyung yun sampeyan yayut dayo Aja lali mas lawase aja lali songore Kang ade batang Nokeyen nokeyen
lura emang lura emang nok yati mang bos sukanayan Raden Sukma ora bakal kesuwen ana ning tempat iki bakal tek lanjutaken nggulati Yayu Sedayu Yayu Yayu Sedayu ningen di anane sampean Yayu isun kadang daleme panjenengan Yayu semperet gendang genting ingkang gedang Raden Bagus sinatria harapan bangsa sinatria gendang pangeran wong kasih tumuli warna tertinggi negara ini lebak persawaan ya ya Gekang kumandangnya benda istana Cemangkung Ambal Kaping 5 kumandang ini ngawang-ngawang mempertelakakan kabeh para pasukan sing lebak persawaan supaya kumpul ing tapal batas lebak persawaan masa dibatang debatan sini tembangi nok yen makang ngormati hitung-hitung kanggo ngormati mimi edian mimi agung sing kali kulon kanggo bos adebatan kanggo mama lura ayo yayi pati peparangan kita kumpul ya mangga kang Juan sing di
kebang isi hormati kang tuan dewek ajalani selawat se ajalani kang tuan kang tuan mimi aji sarina bos tempe kang hormati Keder kayak bandot. Bocah ku lagi apa sih kok? Orang panti-panti sih aku rada gada rada karpe dewe. Tak jelengakan sing mau rayu. Ontong goro pir-pikir secara jernih. Malah joget-jogetan setur tenggalan. Wayang jare mama lurah, mama kubu. Aparat desa sing cikondang. Anggapannya si kakak orang bisa membina. Pasti. Yang disi hormati. Hadiran pas ketemu karo Mas Ade Batam. Iya ya kak. Selewa-lewa. Kono kang Kang Ade Batam sedulur. Sedulurnya sih ya? Iya. Bakal wong ngupai duur ngaku sedulur. Bakal wong suki ngaku sedulur. Aya iya nak. Padahal durure dewek maning pom bensin gak pakai suku kono. Oh, sing mat nyadong-nyadong gak kan durure kok sih iya ya. Iya dok wong ngemis. Sedaya sisanya kumpul sedaya mah. Hai, ikal kamu kata di Batam. Ime wawan, kere kosong esetan. Wedange, wedange, wedange kopi luwak. Mangkok kula kopi luang si kakang mengharapkan sira sikape dewasa pripun si kang mampu ngupai contoh kang sehat karo lapisan masyarakat ning kene ana Mas Ade Bata ya iya ana mamai dia mamai Agung sing dua kali kulon iya mimi Agung sing rewel kang Andre nek gedhi kang Andre soten sing duwe rokok saking lamaran yen kudu weruh sitakang ngumpulaken sekabeh penggerak pemerintahan lebak pesawahan tang setuhune ana sawijine persoalan penting yai pripun sih kang persoalan kang berkaitan kawan kondisi pemerintahan lebak pesawahan menyangkut lawan rakyat sing ditimpa dadi wabah penyakit kang sulit diobati. Oh, masalah wabah penyakit. Sing apa butuh musyawarah lagi. Yang butuh berunding bebarengan karo sampeyan. Menangkan saking temyang sari. Mamala iman kang bayari. Bocah ku bangor suwe-suwe niku. Lagi apa sih, Kok? Ibarat lagi seneng. Senang sih senang tapi ngormati Nino Kiti ya Yanti siapa sih? Yanti Ismail Marjuki Kedungsuk lagi kan ngormati Bunda Kece ya iya sih ngormati Mama Lura makumu Mama Ulis komplit coba sih ramah sih tertib sih takkan butuh ketenangan kanggo membahas pemerintahan lagi Nokianti wong sing paling ayu dewe coba garayi sang yang lundu nggih Kang sampean kan merupakan penasehat sekabe para petugas istana lebak pesawahan mestine panjenengan iki kudu tanggung jawab ngupai dukungan pengertian terhadap seluruh para pejabat sing tindak lakune kurang pantas dicontoh nggih Kang coba diupai pengertian sikapan terganggu rayi nggih Kang ada khawatir ya. Bocah kene sing-sing nak ning Kang Yanto bae lho. Memang saya kala senok yang bagi-bagi. Minangka sakira sarang.
Ayo. Bakal siramu mutus dingin ini kok. Kok isi nih Kang Janto, ibu hari ini tuan rumah. Oh, Bapak Lura. Lah, siramah. Wong bener ta wong pilih si kok sirake? Ayo bener Kang sehat. Kukulamunya mah wong bener. Pak wong bener ki bakal diwarek si Lura. Ih, lagi warek kita tak mau Kang. Lah, itu jangan warek sama. Pokok kita mah warek Kang Samad. Lah, siramah. Rolakan. Akang Sang yang bango pengen musyawarah. Warah kena, kodingin ini. Omah cukup ngedepan. Bapak Lura kumis Kang Bayari. Warah kena nih Kakang Sang yang bango. Diben. Bokat kita salah jaluk maaf kono. Sementi. Di semennya kuy. Ya sementi beli. Sampun Kang, sampun kula nasihati. Tak tidak-tidani setelah siling bergabul karo Samad bocakan. Karo Kang Kebo ora ngru aturan sirake. Ora sadar. Sirake pejabat mangkok aparat. Ora pantes ditakak kaya konon. Mimi tuku minang kan kalon majikan saking sumur waktu. Bandung Bang. Cara Mas Radine apa singgung terminal de. Anu nih mas seneng seni kayak Mas Ade Batam. Ayah iya dengan. Mulanya gak awake ku gering. Gering kayak beduk. Bocah ku bangor dulu. Kayak Nokyanti kah seneng seni kan yang. Bebin, aja ngomong bahas setan. Ya no. Si kakak ngarep usawara beli mentok-mentok. Sekabih para prajurit ingkang hormati. Gedang. Seluruh para perwira negara ingkang kula muliakaken. Sejujurnya kakang gelar wajah nyampe kakang sedikitnya persoalan sing berkaitan karo kondisi pemerintahan dan juangin si kejauh kemanan saya. Pertama-tama si kakang pribadi atas nama Senopati orang lepas ucap akan matur kesubun sangat atas kekompakan dan kehadiran sampean kabeh wis memenuhi panggilan si kakang. Saya hingga kumpul minta pal batas lebak pesawat. Deh, mungkin sampai kaget capan bulat orang ngerti ini perasaan. Benar. Tanpa surat pendahuluan kita ngundang sampean. Saya hingga kumpul bebarengan. Deh. Nokyanti minang kesingan dua yulian ada dewe. Iya sih paling emang Nokyanti. Jalani mas kade bantan Kang Bayari. Sampai RKB aja sampai salah sangka. Sini ing panggali pantakang ngerahakan sekabe para pasukan merupakan benteng pertahanan negara. Lebak pesawahan anak kepentingan sing bakal kita musawarahaken bebarengan karo sampeyan ya. Oh makaten Kang, mangga segera den paparaken kan bareng kabeh para anak putu sing lebak pesawahan supaya aja rasa penasaran Kang. Sampeyan pun terbuka andai kata pangkakang terbuka terang-terangan kan seneng rai. Kula seneng Kang, sudi jaluk iwal keterbukaan. Mangga Kang. Ya ning kene rai. Kita satu kaitan dalam bentuk pemerintahan. Okay. Dituntut tanggung jawab supaya mampu mengendalikan kondisi kepemerintahan lebak pesawahan. Sementara lebak pesawahan saat saiki wis telung bulan ya. Kenang musibah. Kenang cobaan penyakit sing menimpa marang rakyat lebak pesawahan. Bener kan? Si Kakang pengen takon karo sampean. Rakyat lara sore mati esok, esok mati sore. Sampai Kang merupakan aparat sejauh mana menanggulangi persoalan penyakit supaya rakyat ini bebas sing penyakit waras waluya jati jati temune waluya. Anu nembak Kang ya, kula lan sekabeh para anak putu sang yang lebak pesawaan Kang. Iya. Di selalu menang lawan menang nah Kang. Bener kuno kula ki selalu berupaya dari yang bahasane gati dukun sing luhung oh gati pendita sing nyata gati dokter sing pinter maksud lawan tujuane kanggo ngobati masyarakat Kang
namun apa asile kang turung ana bukti nek kang dalam arti kata maksud hati memeluk gunung. Nah bener kang jare Mimi Edian, Mimi Agung kita apa daya tangan tak sampai bener, kang. Sekuat tenaga kita berupaya kanggo memulihkan kondisi kesehatan rakyat. Tetapi langkah perubahan sama sekali. Bener kang. Si kakak wis takon yang kang Ade Batam. Iya. Ya, ya. Wis takon kang Ade Batam bakal membantu. Andai kata si pihak kepemerintahan butuh bantuan. Okay, kan. Termasuk sampean. Okay. Aku tugas akar marang sampean kanggo melakukan tindak penyelidikan. Penyebab penyakit sing timbul sehingga menimpa rakyat. Sing sulit diobati. Oke kang, wis berupaya melakukan penyelidikan ya. Kula sempat nenjoni di masyarakat kan, artinya turba turun ke bawah. Berarti penyakit mau tekanis singti. Kula periksa marang tempat sampah, marang solokan. Tapi apa kang, masyarakat lebak pesawahan, khususnya Cikondang, ngerti di operasi, ngerti di kebersihan kang. Masyarakat Cikondang wis paham. Oke. Atas dasar pengarahan petugas setempat, okay. Supaya masyarakat ini mengenal kebersihan. Benar kang. Sebab lamun kita bersih, bakal sehat. Sehat kang. Rakyatnya sehat, negara bakal jadi kuat. Kuat. Masyarakatnya subur, negara bakal makmur. Benar. Aku memuji lan bangga kawan karyamu, Yayi Pati. Matur kesuwun. Berupaya sekuat tenaga. Nunjukkan tanggung jawab agar mampu melindungi keselamatan rakyat, nusa bangsa serta negara. Sampai aja berkecil hati, pripun sih kang? Aja bersedih, boten kang? Senajan orang berhasil, sampai kudu sadar. Sampai kudu dewa. Ya iya kang. Tergolong manusia. Manusia biasa. Jare Mama Lura, Bapak Tuan Rumah Mama Lura Yanto. Singaran manusia ini cuma bisa berencana. Bener. Ketentuan anak ning Gusti Kang Maha Kuasa. Senajan sekuat tenaga kita kepengen ya warasakan rakyat bakal jare pangerane turu waras mah beli bisa kok waras ta ora mungkin ya kan. Iya kang. Kita kudu menerima karo kenyataan tetapi kudu berupaya sepenuhnya nunjukaken tanggung jawab kelawan rakyat lebak pesawahan. Nggih kang. Pribasane rakyat ana sing bodoh, ana sing pinter. Ya iya. Sing bodoh langsing sengit bakal ngaji. Ngaji. Ya, anggapannya kita kurang tanggung jawab. Ngaji kang. Padahal sekuat tenaga. Sampai bergabung ya, karo Mama Edian, Mimi Edian. Mimi ini Agung. Kang. Mimi Agung. Iya. Bergabung maning karo Bos Ade Batam. Mas Ade Batam. Sampai kita sempat nemoni Mama Lurah. Oh. Mama Kuhu. Iya. Mama Unis, padahal jabatan aku selaku senopati. Ya iya. Tapi di masalah, itu demi kesuksesan rakyat lebak pesawahan. Iya. Ya Pati, dan seluruh para pasukan saking lebak pesawahan. Atas laporan sampean ini bisa terima sepenuhnya. Ya. Si kakang kembalikan persoalan sebisa sampean lah kakang mampu mengenai tentang penyakit. Tak laporkan langsung rayi. Oh, sampun laporan ning Gusti Ratu Gendrowati kan. Si kakang sengaja menghadap pimpinan Gusti Gendrowati, penguasa lebak pesawahan. Lantas tanggapane Gusti Ratu Gendrowati pripun ya kan? Gusti Ratu Gendrowati setelah tak laporaken ya tentang penyakit sing menimpa ning rakyat, raine mendadak pucat ya. Sedih ya kan? Bersedih. Nggih. Sampai-sampai Dewi Gendrowati pimpinan sampai sempat netesakan banyu. Oh, netesakan banyu, Kang. Iya. Oh, banyu cungur. Hei. Banyu cungur. Iya, bukan banyu cungur. Sira makari ngomong kayak bodor sandiwara. Iya, bener. Ada-ada Kang wayang pocong mah putus. Lah masa banyu cungur? Ya kok si banyu apa? Banyu mata. Oh, banyu mata. Artinya nangis konon. Nangis berarti kan sedih. Ya iya. Orang sampai hati nyawa masyarakat kena penyakit. Ya mungkin. Jare kita sebagai pendamping. Nah. Upaya pengertian disini. Sabar baik. Nangis. Si penting menusa anak upaya. Bener. Mengkoga anak jalan. Menuju jalan kesuksesan. Keberadaan penyakit si menimpa ning rakyat. Ini merupakan ujian. Oh. Gigi ujian. Namun kita mampu menerima ujian.
saking kuasa. Mudah-mudahan kita satu saat bakal oleh tingkatan. Oh, mengkonon ya. Gambaran Kang Utama. Pripun, Kang? Sampean kelas loro SD. Sumpah mas sampean kepengen naik kelas. Lewat ujian beli tidak? Ya ujian lah. Lewat ujian. Menusa ya. Yang kepengen oleh kesuksesan pasti anak alangan, anak ujian. Ya, anak rintangan ya. Kudu sadar. Siapa berusaha yang mampu menahan ujian, menerima kalau kenyataan bakal oleh kenaikan dalam kehidupan. Oh, anak tingkatan ya Kang. Itulah Rai. Si Kakang menghimbau sing terakhir kalau sampean. Enggak. Keberadaan wilayah Lebak Pesawahan lagi timbul kekacauan penyebabnya penyakit sampai kang merupakan aparat ya negara kepengen maju satukan kekompakan bener kan? Maju ke depan memberikan suri tuladan terjun di masyarakat tampil semangat melakukan tindakan pemberantasan tegakkan keadilan ya? Aja sampai-sampai kang merupakan aparat melupakan tindakan pelanggaran sing melanggar marang garis-garis besar haluan negara. Nggih, boten. Sampeyan kabeh patut mbe contoh kang sehat terhadap lapisan masyarakat. Nggih. Rai Pati, boten. Sang Hyang Lundu, nggih. Sang Hyang Kampleng lan sejene. Mangga. Persoalan penyakit Gusti Gendrowati sampai berupaya. Berupaya pripun? Wis seminggu ya. Ninggalaken kawasan Lebak Pesawahan. Momen di gunung. Nanjak ning gunung. Oh, nanjak ning gunung. Iya. Lagi luru watu akik. Hei. Cempleng. Ya bukan luru watu akik, Kang. Dudu watu akik. Ya enggak Gusti Ratu yang dukun. Turmane Bapak Nira. Dudu luru watu akik. Iya, apa nanjak-nanjak gunungku. Nanjak gunung ya. Tujuannya kepengen muja semedi. Oh. Muja semedi itu berarti kan jelas kepengen gulati pitutur. Oh, arep gulati pitur. Hei, pitur? Iya. Pitutur. Oh, pitutur siapa Kang? Pitutur itu wangsit. Oh, pangsit. Astaga ya dewa. Ngomong orang nyambung temen siraku. Ari mau sampean kok? Dudu pangsit. Ari konon apa? Baso. Iki mong pedes. Wangsit, wangsit. Ari wangsit siap mak. Wangsit iki seperti suara tanpa rupa. Oh ya berarti entut. Hei. Wah bocaknya nemen gini ya. Bukit cari anak suara tanpa rupa. Pengen uripe beli sugi-sugi. Pangeran dicampur koron entut. Wah yang mulek. Hei ilham, ilham. Oh ilham. Suara goib. Okay. Suaranya wong beli katon. Oh suaranya wong beli katon kan. Ya iya. Eh warakna ning Gusti Gendrowati aja najak gunung maning. Bakal pengen ketemu karo wong beli katon? Bakal pengen ketemu karo wong beli katon, mah. Mendi. Ih, takoni kita. Dolan mang Sira? Iya. Sira sering ditekani wong beli katon, takon? Lawas, kak ngawis oleh telung tahun. Sibuk. Ada sobut ya. Kak ngadepa tambah werunyan kita kedodokan wong beli katon, ku. Sira sering bebarengan? Serik, kak saban dina saban pengi bareng baik. Mestinya mah kudu sungki bakal kedodokan wong beli katon. Ya, kalau yang hari sungki mah. Sangat corek-corek ke. Apa sih ya, sing ditutup ilmu sama kok mayang? Iya, iya, kita. Minyak kok. Apa. Jadi Sira memang sering kedodokan wong beli katon, ku. Lawas, kak telung tahun. Telung tahun? Iya. Lah. Mulane sampean ku aja ngece bakal kita kaya kenen enggak. Luar biasa. Ya mau Gusti Gendrowati ku kok tekan ing sira ya. Ya iya wara kena kok tekan mang kita dolan. Sering ngumpai sarang takok ing sira. Ya beli anu. Sering ngumpai